Warganipun sesarengan samya atur beksa kapiyarsa swaranipun lir ombake samudara. Gumurung budal ingkang kadang warganipun sesarengan samya atur beksa kapiyarsa mung swaranipun lir ombake samudara. Dumateng ingkang tuhu ginabekten ninggih panjenenganipun para pepunden, para sepuh miyambini sepuh adi sepuh dalah para kasepuhan ingkang tuhu pono ing pamawas sarta kebak nebda ing pitutur ingkang tuhu pantes anggung mestuti dumateng pepuyaning kautamen para pangemban pambetring praja satriya satri nenggari ingkang kinarya pamong sarta pangayomaning kawultasih ing dusun Mbodian ingkang tuhu pantes kalamenta sinudarsana dumateng sagung keluarga ing dusun Mbodian kakung saha putri ingkang tuhu cinaket ing manah saha ingkang tansah sulistya ing budi saha mligi katur dumateng panjenenganipun Bapak Nardi Budianto dalah Ibu Sri Sumiati ingkang tansah kula bekteni dumateng para pamersi para prahepsi para pandemen sarta panyengkuying budaya kakung saha putri ingkang sutresna para kaneng atur nglegana bilih kula jejaring titah ingkang tansah kapurba kawisisih dening Gusti ingkang Maha Agung pramila kepareng sumonggol kula dherekan munjukaken puja dalah puji syukur wonten saada pepataning Gusti ingkang murba ing dumadi parandene ing titiwati menika sampun kersa mbedah samudra nugraha anenggih ingkang kababar kabagyan kamulyan kesaran sarta kawijengan kanthi sedaya sampun tumanduk kajiwa kasalira dhateng kula sak kadang paguyuban seni soring taib Sekarwangi
sak temah kula sak kadang saged ngundi ing dawuhipun panjenengan Bapa Nardi Bodhianto sekalian Ibu kanthi winantu ing Suka Yuwana Basuki. Ewa dene panjenenganipun Bapa Nardi dalah Ibu. Nggih ing kari kalodhangan menika nimbali dhateng paguyuban kula kanthi ing pangajab damel genggeng sarta reging swasana. Nggih do ing kala wau kala wingi ari Sabtu Surya kaping 28 wulanipun April warsa kaping 2000 selangkung. Panjenenganipun Bapa Nardi dalah Ibu amiwaha suta mahargya siwi dumateng kasukan putrinipun anenggih ingkang asesilih Nimas Ayu Putri Natalia nggih panjenenganipun kalebet nggih mboten namung kalebet pancen saestu sarjana ekonomi ingkang kadhawaken kalian Nak Mas Bagus Yohanes Enggar Niati Sulam nunggih atmaja kakenipun Bapa Lipus nggih dalah Ibu. Ewa dene panjenenganipun kepareng lenggah wonten ing dusun Sodong, Desa Genting, Kecamatan Jambu. Pramila kanthi menika kula sak kadang paguyuban seni soreng Taib Sekarawangi tansah nderek atur puja Subrata mugi pinangketen sak rimbit nggih anambojilaning krami tansah dados keluarga ingkang santosa. Keluarga kirang ayem tata titi tentrem gemah ripah kertor rahaja. Kairing puja puji Basuki Aji Lestari KSD Jaya Dwi Pantara Widodo mulya ingkang tansah sindya. Lir saged jumbuh ingkang ginayuh sembada ingkang dipun jangka sarta ingkang dipun sedya. Dumateng sagung pamirsi ing semanten nggih kinarya hangyak sepian swasana sarana amayu-hayu mring saksama. Kepareng kula ngaturaken pambagya rahayu wilujeng mirsani ngantos mugi paripurna ing samangke. Ewa dene seni soreng Taib Sekarwangi badhe ambabaraken beksa seni soreng Gagrag Mataram kanthi medhet irah-irahan Harya Penangsang Gentur Tapa. So ing samangke saparinipun beksa seni soreng Gagrag Mataram badhe pun kalajengaken beksa Tayub. Pramila mbok bilih ing samangke sampun tumapak ing titiwanci beksa Godril kepareng sagung pamirsa mbok bilih sudi badhe anderek beksa kepareng ngawiat wonten ing salebeting panggung kadi setunggal mboko setunggal. Giryana wusaning atur Suradira Jayane rat lebur dening pangastuti Jaya Wijayanti Rahayu ingkang sama pinanggih. Muli sing dalu sugeng mirsani nuwun matur nuwun. Wasamekta ingkang dipuniki soreng Tayub Sekar Wangi seni kerajaan Kwaraan Arsa madangi jagat umum mungut aning sapuncake bukir gerbabak banget sumirat kena soroting surya megolan gunung Sekar Wangi dados yuk lanjut.
atur lalangan karya panglipur muga bisa gawe raman jroning rawuhipun Ki Patirangga mentahun katuntun pekatik kalih nggih. Radyan Ki Patirangga mentahun sampun sepuh yuswa namung cancut talwandya. Angrawuhi ing pati gladi dasan arsane dipreso sadaya para sanggenya gladi peperang. Rawuhipun Ki Patirangga mentahun kasul manggala putri cucu ing prajurit tri mong asli ramu kang dadi dalanging ati soreng romo soreng pati dalan soreng ingkang layak sakadang para soreng selera monat ya ampun dipundolen suaranya gumuruh mluduk tresna lain terus Jayo lanjut.
Ong milahing Ong wilahing awigna mastuhu purnama sidang awigna mastuhu sekaring hyang jagat karana Siratandha wasisaning Bathara ingkang tuhu kemencar-kencar gebyar-gebyar sonaring tejaya tejaning Satria bagus gagah pitejo kang nembe kiwalmiya saking saksana tapa brata. Rumangsa mongkok bombong lan marem kang dadi penggaliku. Dalan saben kowe lan kowe kabeh tak gawe supaya ngadhep ana ing papan gladi kene. Yo, siji kewala ora ana sing ngliwake kang dadi dawuhku. Kabeh padha sumuyut lan sumengkem ngemban kang dadi dawuhku. Oh. Malah kowe kabeh ora padha lirma nguning nyaosake pangabekti marang aku. Yo, pangabektimu tak tampa ora mung liwat puja pangestuku tampana. Sih sanget anggenku nampi kula pundi wonten ing putuke Mustafa. Mugi dadosaken jimat slami kula abiyantara dening ngarsa dalem. Yo. Yo sakwetara suwi aku ora ngladi marang kowe lan kowe kabeh. Jalaran ana jejibahan sing kudu ndak ayahi. Mula sakwise aku purna nggonku ngayahi jejibahan, aku bakal niti prisa marang kowe lan kowe kabeh kaya ngapa lehmu gladi ing sabedina. Jalan saklungaku aku weling marang salah swijining soreng ya soreng pati. Kang minangka kanggo tepo patuledaning kabeh para soreng. Yen kowe kabeh padha gatekke karo soreng pati, kepilan kaya apa nggonmu gladi, tak kira mengko yen aku mbok niti prisa ora bakal ngujen. Nanging kowe kabeh padha mindhekatno. Apa sedening aku rawuh ana ing tekanmu. Kajaba aku bakal niti prisa, aku uga bakal meneng ngerti marang kowe lan kowe kabeh. Kawula wigatekno niti purna anggonku ambang sakati
kong mrengi wang aku muga paring daya pangaribawa karya sela ringo awawiko riwasuka parisuka netepi darmaning wajib kabeh kawula kang padha sowan aku bakal niti preso lehmu kowe kabeh padha gladhi sabetinan lho kowe kabeh aja padha gah lehmu padha neruski gladhi yo padha terusno Kipatih nyaosaken sungkem bekti kula iya pangabekti mustak tampa sing ngati-ati nggih lehmu gladhi marang kabeh para suraya nggih cih sendika dawuh Yo, padha tresno olehmu gladhi. Cik, sendiko. Yo. Hey. Yo, padha terusno. Kowe minangka patu dalem Malong Manggala Putri, mula kowe ayo. Yo, lanjut. Iya. Ho. Yo, pancen ngono kuwi. Ai.
Katek. Mrene yo kowe. Kowe tak putus. Mangsul leh ku ngitung saka siji mbaka siji. Yen kowe wis rampung leh ngitung ngomong lan matur marang aku. Ah, jan kongkonane. Tayo. Kaki. Jangkep ora? Ah ngapunten iki kledhok kados Sindoro. Kledhok priye? Ah jangkep Sindoro, jangkep wah. Mangke tak paring dukon senang. Yo. Sekarwangi dados. Yuk. Lanjut. Dana Samarpa moring sukma Sinumaya minubya ing sepi Sopeng rasa jati yo
makuru gongso tak kaya butula ur pandriting turangga hesti rekata mereka wajal ayu sepe oi yo oh hey jatuh yo oh yo Batan karinga lintih Soreng pati, soreng rono lan kabeh para soreng. Mula kowe kabeh tak gawe supaya ngadhep ana ing papan iki. Kajaba kowe kabeh tak gawe supaya gladi ulah kanuragan nanging uga ana wigati kang kowe lan kowe kabeh kudu mangerteni. Wonten wigatos napa Ndara? Oh. Mangertiyo yen nalika samana aku
didhawuhi dening Kanjeng Rama Sunan Kudus. Sing supaya aku nindakake tapa brata ing sakjroning 40 dina 40 wengi. Reh nek ing wengi iki wis gentur lan wis rampung kon kungaya dijibahan. Mula iki aku bakal nilake rasa syukurku marang Gusti Kang Maha Kawasa. Aku nganake gebul bujana Andraina. Dadi mengko kowe lan kowe kabeh bisa lan kena mangan bareng ombe uga bareng marangku. Mula iki aku ngaturi Kipatih Rangga Mentaun sing supaya nderek mangayu bagya nekseni nggonku ngadani tasyakuran. Kaya jangkep pekathik uga tak timbali, para soreng uga jangkep padha sowan. Kajaba saka iku aku nimbali tangga teparuku sanak sedulurku para putri. Sing kabeh mau padha seneng nguri-uri kabudayan Jawa yaiku kang aran beksa gambyong utawa tayu. Sing ing wektu iki samukta ning jero kono. Mula ki sawijining pekathik. Pre. Kowe tak utus supaya nglarapake para putri sing ing mengkone bakal beksa ning ngarepanku lan ngarepanmu. Minangka taos panglipur marang aku lan kabeh para soreng kang sirjenane kabeh para pandemen lan pamirsa. Dijakno. Setika dawuh cara wajan kokonane wae jan parat jan kaya bayang pira ngono to jan ketak-ketak. Wis dadi kewajiban. Rumangsa mongko bombong lan marem kang dadi pengaliku. Jalan wis ketekan sedya panjenengan. Kabeh soreng kang padha sowan. Kowe tak sun ngangsek dadi siji marang aku ing sisih kene supaya ing mengkone yen para putri padha beksa nang ngarepanku lan ngarepanmu supaya ora dadono pateng sing oh nggih setinggo ndoro. Kipatih Rangga Mentaun mbok bilih mangke panjenengan kersa badhe nderek beksa ing samangke yen sampun tumepang ing wanci menika beksa bodil ngoten nggih. Yo, aku mengko tak melu joget nggih. Cih. Mas, mboten muni setunggal Mas. Sabar nduk iki mike kek benekke. Aduh kakak Nek kene genduk
Damrene yo aku kang bakal nulungi aduh kakak jalale pancene ngono duwe baje prasaja aduh kakak kene gendho nyalam rene ya tolong ana aku damrene yo aku kang bakal nulungi aduh kakak kan salalewa pancene ngono luwe becik prasaja pangkori rama lomba kalaga sirep candri slendro suara doto pitono aninging kakawistara ing paglaran Jawi mukya dadi saro kuwungko akekung ambabar tejo mindomoyo saya dangu saya cetha saya taket sang saya hangil sanyata tejane para pangrido beksa ingkang angsa asem beksa ing aso sagung pamirsa sedina sing saya sing rukun rujak Madaniro, rukun para pangrido dasar waldo maksiyo becus pangadine busana lamun to tinondo lamun kang wis dinul rek wong repak anggembang bakung alis yo nangkal pisan netra lamun kang wis putra rono ngrungi jangganyo mangkulan dinul wonjene bangkenyo mau nika Kala cantri slendro padate songo puniki kita ingkang kasebat kawistanan beksa gambyong taitahi beksa puna ingkang rinante rinukit rinunti para fasis kuna para sepuh kuna pramila kauri-uri ngantya kadhi kadya ing wancenika jaran besa menika pantes lan juboyen yen to kanggo regikangan swasana mring swasana kang kaya ngapa wae lan apa wae Gandrung kapirang mringsang Dyah Sulistya Ayu ingkang endah Sulistya Wirana ingkang anggung kumantil kanthi padaning netra tumus ing tuntung nawa Singondulu singondelek iki padha kasenjem dalan kang sarwa kang samya beksa sarwa mesam lan mesem sayo rukun yo mbut gawe rejak tekan rejak wong ayu legan aja sungkan timen uripmu lumayan aja sungkan timen uripmu lumayan abang tur irama lomba galak-galak santri slendro apa dadi songo uga dadi sarana manunggal
kelodong ati condong kanggo dasar gotong royong la bapak ati condong kanggo dasar gotong royong ayam tentrem sawangane rejak tegan pantes dene wadai benggan Sri Kawuryan tuwe kayo ra kelegan Sri Kawuryan tuwe kayo ra kelegan janane rejanang karojae putri utama sarwa cetha labet mutan satinata sarwa cetha labet mutan satinata balingolon apa setyane kelakon ya mas traeng nata nata risang dananjaya kodril kodril aja jail tur medakil ngetan balingolon apa setyane kelakon ya bapak-bapak ujung jari balorondo ning kalopo kodril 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 pareane kodril pareane orang kodril njur kepiye ya mas jiwa tirta tirta miciling ancala kodril kodril canca tali wanda manunggaling setyan ing dana kawula lae kang
putih kok kaya ya mas aja leren yen janggane durung teko Getril cengkemak jare sikil seneng rai ayo bangun lagi mikir ya mas ya garwa muda amudane sang Prabu Tresna getril kaya melamu-lamu atine ayam yen lagi ketemu ya mas ya asal siswa arane bangsa nawala getril sanca tali wanda manunggaling setya negara kawula emane netrane netra pertama neto jeno Godrel pare ane arep godrel kok kaya piye ya mas wing sewa dareng tuto prayoga godrel kang kawajare sikil blarate sampir ke mae jarak rang ya mas ojo leren yen janggane durung teko getril ngakengen bar ngewanangan alun kejejer nggo tambah kangen ya mas ya perwira amati alabun negara getril baya melamu-lamu atine ayam yen lagi ketemu ya mas ya sanukune wong mati pikiran harja godrel ngetan paling ngolon apa setyane kelakon ya bapak traeng noto risang danan joyo godrel nang iso rasa arep godrel kok kaya saya ya nduk ya danone Tulung Dara, tulung kuping kula Dara, tulung Wis. Ora tulang tulung, ora kuping. Napasmu kuwi mbok ditoto. Wagi kowe matur. Sorempati. Ana opo kowe kuping? niki Dara. Kuping kula Dara dipun berong kalian tiyang ingkang kula mboten ngertos Dara. Wau nalika kula ngluput. Oh. Presentador waras. Dadi kowe mau ageng larit, kowe cekel karo pawongan sing kowe ora ngerti, terus mbok perung kupingmu. Nggih Dara,
malah menika candali nawala nika Ndara. Sareng mati. Coba jipun nawal kang cumandal ning talinga iku. Jeh sedika Ndara. Aduh, sakit Ndara. Sakit Ndara. Ndara. Monggo Ndara, monggo. Yo. Iblis setan ora waras. Bebasan beksa burung paripurna iki sawijining pekathik serit-serit tangis tetalu walah kupang kuping kupak kuping jalan kupinge mbok perung karo pawongan sing kowe ora ngerti iki trekae wong sing licik wong sing ora nggo tataning watak satya yo kabeh kaul kang padha sowan kowe padha anglungna jagamu lan ilenger talinganmu. Nawala bakal tak waca supaya kowe kabeh ora padha kleru ing panapa. Nggih, sendika Ndara. Oh, iblis setan ora waras. Dadi tulisan abang iki tulisan sing nganggo getih kupingmu iki. Nggih Ndara. Wah. Warat. Ora peponan kiin to katur mring penangsang di pati yo godhong cipang panolan yo tak akon ora kaya dasar sekti pilih tandhe tuhu adil mring sami kabeh kawul kang padha sowan yen kabeh padha midhangake lan padha mirengke ora kleru nawal iki surasaning ngalembono yen aku satya kang wegik bagus sugih lan wicaksana nanging kowe kabeh aja padha kabur seneng dhisik jalaran nawala iki ditulis kanthi dawa mula kowe kabeh padha midhakno ndak bacana oleh kumaca nggih sendika Ndara mung sak titik cacat ira yo prajulitan wani gote wis rai gedhe ngemploki mon yo yen pacet dikdaya waja kalamun wani yo tanding tiasa mring hati wijaya parat ratu pajang kangka loko iblis setan ora waras kabeh sore kowe kabeh padha mindhaken yen hati wijaya pasang panantang perang mula ayo aku totong luruk ning satul kacul tanah panjang hati wijaya aja mlayu hati wijaya amuk hati wijaya tampano setan punya hati wijaya aja mlayu hati wijaya amuk
bawa mlebu. Betul mlebu. Semanten atur pagiran seni soreng Taib Sekarwangi ing dalem menika. Ana mbok pilih para panglidha akehnya samya hanawu biksa ing ngarsa panjang sadaya. Awit purwa madya ing Gusana. Wonten kekiranganipun saha wonten keklentuanipun sak temah hutan bangkit mangun suku dumateng sagung pamirsa sedaya. Ing mriki kula menika silihing raga sampeting wicara saking paguyuban seni soreng Taib Sekarwangi tansah nyadong mawantu-wantu lumudaging sing gong samudra paaksama. Mboten namung kula tansah nyadong mawantu-wantu berkaing gedonga pamuji dumateng sagung para pepunden, para sepuh yang sepuh dalah sagung keluarga ing dusun Bodian Miwah Sangya pamirsa-pamirsi. Kula badhe nyuwun pamit. Mugi lampah kula awit saking dusun Bodian ngantos dumugi ing Paraan. Ing marga sungkana dalah ing Dranggung Sekawanan tansah kalis ing Gorogodo miang rencana uwal saking saliring Pancabaya. Ing wasana cekap semanten kinarya puput wontening atur kula. Suradira jayaning rat lebur dening pangajeni. Jaya jaya Wijayati. Rahayu ingkang sama pinanggih. Nuwun nuwun matur nuwun wilujeng dalu sugeng pepisahan. Boten namung kula tansah nyuwun dumateng panjenenganipun Bapa Nardika Ibu bareng kula tansah nyuwun berkahing donga pangestu. Nuwun. Nggih ngaturi pirsa dumateng para pamirsa bilih